Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin jami' malaikatil muqarrabin wa ila hadrati jami' awliya'illahi ta'ala wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa mu'allifi kutubina wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ila hadrati jami'i ummatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Khalifu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharain. Amin ya mujibas sa'ilin. Faslun fi sholatil jama'ati. Pasal kang tetep ing dalem mertelakake salat jamaah. Wa syuri'at bil Madinah, wa syuri'at lan den syariatake apa jamaah bil Madinah ing dalem kutha Madinah. Jadi pertama kali disyariatkan, diperintahkan sholat berjamaah itu pas Kanjeng Nabi wonten teng kutha Madinah. Dakwahnya sudah terang-terang. Wa aqalluha utawi luwih kedhi'e jamaah iku imamun imam wa makmumun lan makmum. Paling sedikitnya jamaah itu ada imamnya dan ada makmumnya walau cuma satu. Wahia walau cuma satu, walaupun belum balik, walaupun masih kecil. Kalau nek teng griya jamaah. Wahia utawi jamaah fil jum'ati dalam salat Jumat. Thumma fi subhiha nuli ing dalam subuh Jumat. Thumma fi subhi nuli ing dalam salat subuh. Thumma isya'i nuli ing dalam salat isya. Thumma asri nuli ing dalam salat asar. Thumma dhuhri nuli ing dalam salat dhuhur. Thumma maghribi nuli ing dalam salat maghrib. Iku afdhalul luweh utama apa jamaah. Berjamaah ya. Sholat berjamaah di dalam sholat Jumat, kemudian sholat subuh pada hari Jumat, sholat subuh selainnya hari Jumat, Isya, Asar, Zuhur, dan semuanya itu sholat wajib. Itu apabila dilakukan berjamaah hukumnya adalah afdal. Jadi kalau sholat fardu niku sing apik niku jamaah. Tapi kalau sholat sunnah itu dilihat dulu, ada yang bagus untuk dilakukan secara berjamaah, ada yang bagus dilakukan sendiri. Itu kalau sholat sunnah. Tapi mulai sholat fardu itu sing apik dilakoni kanthi berjamaah. Sholatul jamaahati utawi sholat jamaah fi adain ing dalem waktu ada maktubatin kang den fardhuake la jumatin ora tegese ora salat Jumat iku sunnatun sunnah muakkadatun kang den tukuhake. Salat berjamaah pada waktunya salat, ya, maksudnya tidak qadha. Mboten qadha itu berarti melakukan salat di luar waktu salat. Waya sembayange dhuhur Keturun akhirnya dilakoni pas wae asar itu jenenge qadha. Lah salat fardu selainnya Jumat ya, pada waktunya hukumnya adalah sunnah muakkadah. Nek Jumat mboten sunnah muakkadah mergo syarat Jumatan itu kudu berjamaah, melainkan wajib nek Jumatan itu wajib berjamaah. Tapi kalau selainnya sholat Jumat maka hukumnya sunnah. Sunnah niku nopo? Sunnah ya sunnah, gak sampai wajib, dilakoni oleh ganjaran, ditinggal nih mboten sampai dosa. Tapi muakkadah sangat-sangat dianjurkan. Kasare ngomong itu gampangnya ngomong iya mendekati wajib. Sunnah yang sangat-sangat dianjurkan, koyo-koyo wajib. Li khabaril muttafaqi alaih, karena hadisnya Kanjeng Nabi, sholatul jamaah afdalu min sholatil fardhi. Sholat berjamaah itu lebih utama dibandingkan sholat sendiri. Bisab'in wa isrina darajatan, kelawan kacek 27 derajat. Kok 27 kok digenepno 30 pisan atau 1000 ngoten 90 pisan 27. Nah iku jenenge ta'abbudi. Dadi teng agama niku ana ta'abbudi. Ta'abbudi iku ya wis dawuhe Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi napa wis gak kena di akal, diutak-atik akal niku ya wis ana ngono ya ngono. Ana mana sing ta'amuli kena diangen-angen. Misale kaya napa jukasan wengi-wengi utawa dondo wengi-wengi gawe fakir ku ta'amuli, utawa dondom-dondom wayah wengi iku dalile kaya apa ning Quran hadis gak ono, tapi kok bolak-balik diunekne kaya ngoten iku ta'amul itu gale unen-unen Jawa jarene mbae biyen, jarene mbah ibu mbah sing gak ngomong ya gak ilmu. Ojo ya izin Mas aku gale goblok hale iku sing ngomong sapa ya gak ngerti. Tapi iku jenenge ta'amul kena diangen-angen. Ya napa bisa angen-angen ya wong angen-angen sak karepe bae ana masakan ku dikai masaku dadi tak enake akhire biasane sak piring dadi 2 piring. Nek wis 2 piring kuwarek keturun gak sida sinau dadine Bu. Dadi iso ae kan ngoten. Dondom-dondom wengi-wengi biyen lampune oblek. Ya. Bengi-bengi mencicil ae motone suwe-suwe ya tambah lara-lara nambah motor suwe-suwe dadi entek akeh ya Rivo. Iku jenenge ta'amuli kena diutak-atik. Ta'amul iku angen-angen. Nek ta'abudi ya kaya salat iki. Kadang salat jamaah kali dhewe niku 27 derajat. Apa-apa 27? Wallahu a'lam, gak ngerti. Aja dawuh Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Wal afdhaliyah. Ya nek ngoten yo napa to hadis gak yo apa sing penting salat dhewe iku siji, jamaah 27. Nek sampeyan golek ganjaran yo milih sing 27. Tapi kan wis gak kakan Nabi budalo tenan ya. Perintah jamaah niku gak kakan tapi perintah niku yo dikakon budalo. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Kembali adzan, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Itu panggilannya untuk berjamaah. Wal afdhaliyatu utawi sifat nggih kang luwih utama iku taktadi natrapi of afdhaliyah an-nabiyata ing hukum sunnah faqat halil belakane. Berhubung teng hadis mang diunekne 27 derajat. Maka dengan adanya selisih seperti itu, maka ulama sepakat, oh nek jamaah itu senajan sunnah ning sangat-sangat dianjurkan karena ada selisih yang segitu besar. Jadi kaya wajib. Walaupun ada dari beberapa ulama itu madhab-madhab yang tidak muktabar selainnya Imam Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i, iku ono golongane wong niku sing muni nek sholat jamaah niku termasuk syarat sahe sholat. Lah nek mlebu syarat sahe sholat, berarti nek sholat boten jamaah sholat enggak sah. Iku ono sing derek kaya ngoten niku nggih wonten. Kula kaya ini cocok Gus kali iki, wis melok ngono gak apa-apa gitu. Pancen saiki cek longgar, cek enak, melok sing niku nggih. Kenapa kok ulama tidak se ekstrim itu? Kan 27 rakaat. Karena orang itu ya apa repotnya itu dewe-dewe. Engko nek dilebokne syarat itu sangat memberatkan sekali. Padahal sholat itu sangat-sangat mudah, sangat-sangat ringan dan tidak memberatkan sama sekali. Tapi kalau disuruh 27, disuruh berjamaah itu kan menjadi sulit. Misalnya sampai melok madhab sing iku mang sing muni jamaah niku termasuk napa rukune salat. Aku melok iki cocok iki, kenceng, ulama seneng aku. Nah, dilala suatu ketika sampean moro dikirim kerja, dikirim misalnya nang Rusia ngono misalnya, terus kate jamaah karo sapa? Ngenteni salat, ngenteni wong jamaah kangen. Kangen pas lunga transit nang Kanada ngono. Wah, ya apa nih kate jamaah? Menjadi sholat itu yang aslinya mudah, ringan, menjadi sulit atau susah. Maka ulama berpendapat tetap sunnah, tapi sangat-sangat dianjur. Umpama gak dilakoni ya rugi, wong 27 kok gak dijupuk, kok malah njupuk siji. Makanya awak dhewe gurung ngerti kanggone, Pak. Gurung ngerti kanggone 27 niku no gawe apa. Contone misalnya sampean kerja milih bayaran 1000 apa bayaran 27.000. Nah, sampean njupuk 27 iku ngerti, mergo ngerti kanggone dhuwit 27 iku gawe apa ah? Gawe apa ae. Gawe apa ae, gawe tuku iki iki iki, ngerti kanggone. Nah, ya ono ya ini muni ganjaran, muni ngeten-ngeten, ning gak ngerti ya. Kanggone niku damel no apa? Damel sangu benjing Gus, benjing apa kok sampeyan yo gurung ngerti. Belum merasakan secara langsung. Mek modal ya yakin. Oh iya iki. Umpama wong iku ngerti kanggone, ngerti sejatine apa sing penting kok sampe 27 iku kudu di kaya-kaya di wajib iku, wah, gak bakal wong iku ninggalake salat jamaah. Contohnya begini, Pak, seperti ketika jenengan di sini, nah kene misalnya tunggu adzan, kita nyumet rokok adzan. Harus. Tapi beda lagi ketika jenengan itu sudah napa? Mbuh haji utawa umroh. Nang kene krungu adzan, gurung krungu adzan 15 menit atau setengah jam sebelum adzan wis gupuh rokok. Mbuh yo mergo pancen dudu wong kono atau memang situasinya memang sangat mendukung sekali. Karena memang lingkungan itu ya berpengaruh, Pak. Iya. Contoh kaya nang Ampel niku nggih enak ae jamaah ngoten, tak turunge adzan sekira ngoten wis nang masjid niku nggih eco-eco mah. Nang Masjid Istiqlal, nang Masjid Uni budal enak mawon. Barang nang masjid pinggir terus adzan iku semuanya komat pisan. Komat iku lagi nyekel banyu. Laku sik loh hajatku kari balik mana tutup kono ya assalamualaikum warahmatullahi. Nah, kadang itu memang ya hawane niku nggih mempengaruhi. Kira ya Mekah. Yang penting ini wow 27 derajat itu menunjukkan selisih yang sangat jauh sekali teko siji nang 27. Wa hikmatus sab'i wa isrin. Sekarang hikmahnya 27 derajat itu apa? Anna fiha fawaidun. Satemene iki dalam jamaah fawaidun utawi pira-pira faedah. Tazidu kang ngluwi apa fawaid ala salatil fardhi ing atase salat dhewe binahwi dzalika kelawan padane mengkono-mengkono sab'in wa isrin wa kharaja bil adai al qadha. Hikmah dari 27 derajat itu yaitu bahwa di dalam salat berjamaah itu banyak sekali faedah-faedah yang melebihi dari salat sendiri. Faedah ini kathah. Faedah ini banyak sekali dan itu bisa dirasakan bagi orang yang sudah terbiasa melakukan salat berjamaah. Nek diangen-angen banget ketemu, Pak. Berarti yang nopo? Ya jamaah dhisik. Kok beda no rasakno salat dhewe kali salat berjamaah. Yang jelas satu, kalau salat berjamaah itu tingkat keraguan-raguan, tingkat kekhusyuan, tingkat ketenangan salat itu mesti lebih baik daripada salat sendiri. Mbok yo Allahu Akbar sapa apa jare supire ngoten tau nggih. Iso uga ya kaya ngono iku. Lebih tenang, luwih mantep nek imame misale ngerti fikih, ngerti ilmu agama, lebih tenang di dalam salat. Lebih khusyuk mergo imame bacaannya, Qur'annya jelas dan lain sebagainya. Ya itu termasuk faedah-faedah berjamaah. Sing mau nek sembayang dhewe wis kaya bledek ngono lap ngono Allahu Akbar moro-moro ujug-ujug langsung salam. Berhubung jamaah akhire napa kulino tumanina, kulino anteng sak wiritane, sak liyan-liyane dan lain sebagainya. Itu faedah-faedah dari berjamaah banyak sekali. Nah, wa kharaja bil ada al qada. Pengecualian dari tadi katanya jamaah itu sholat di dalam waktunya itu sangat dianjurkan. Maka pengecualian ada namanya qadha. Qadha itu melakukan sholat di luar waktu. Naam ini tafaqat al maqdiyatul imam wal makmum sunnatul jamaah. Benar dikecualikan, namun jika sholat qadha yang dikerjakan imam dan makmum sama, maka disunahkan untuk berjamaah. Contohnya ngeten. Oke. Sampeyan mbuh semayanan utawa enggak. Nah, lunga nggih, lunga apa jenenge numpak bis. Ternyata pas transit nang rumah makan sholat. Iki mang lali. Gurung mboten niat jamaah. Kalau lupa tidak ambil niat jamaah, maka sholatnya masuknya namanya sholat qadha. Jadi maghrib kali isya, maghrib keturun kalau sing gugah, tangi-tangi wis isya. Dan iki mangke sholat gak kena dijamak melainkan di qadha. Dilala kok ana kancane padha kaya ngoten niku, maka tetep disunahkan untuk berjamaah. Nek padha-padha qadha, sama-sama qadhanya. Nek sampean isin, biasanya isin takok, lha qadha lagi isin. Tapi nek napa jenenge sama tahu sama-sama qadha, maka tetap dianjurkan berjamaah walaupun sholatnya sholat qadha. Dan semua yang dilakukan oleh Nabi itu berkisar antara sunnah dan wajib. Tapi juga ada sesuatu itu yang dilakukan Nabi tapi tidak boleh kita tiru. Dan gak tadi sunnah maksudnya, ya gak tadi wajib. Karena Nabi itu pernah suatu ketika ditakdir Nabi niki sholatnya qadha. Nabi ini nanti sholat qadha. Bahkan dan Nabi tok sak sahabat. Oh nek ngoten berarti disyariataken mawon, berarti oleh kok. Ya enggak, tetep. Karena apa? Itu hanya memberi solusi kalau terjadi kita itu lalai, lupa, belum melakukan sholat dan ingat sudah pada waktu sholat yang lain. Oh ternyata Nabi pernah seperti itu. Berarti solusinya ya dikodok, disauri. Ojo diarani nek Nabi kodok, oh berarti awak dhewe yo niru kodok pisan. Wah itu keliru, Mas. Ini kok udah aku kunutnya di Nabi lho, kunut ping pisan tok. Selama hidup kunut itu cuma sekali pada sholat subuh. Nek ngoten nggih. Gitu. Sekali Nabi melakukan terhitung sunnah sekali. Maka kalau diulang berkali-kali tetap berhitung sunnah, kecuali sholat qadha. Gak oleh sholat qadha. Mergo napa? Perintah Nabi, perintah Gusti Allah jelas sholat niku dikengken berjamaah. Wa illa fa khilaful aula kadza ikhal fa qada'in wa aksihi wa fardin khalfa naflin wa aksihi wa tarawiha khalfa witrin wa aksihi. Maka hukumnya adalah khilaful aula, seperti hukum mengerjakan sholat ada di belakang imam qadha atau sebaliknya. Oke, atau sebaliknya. Misalnya oke, sampean jamaah karo wong ninggal budake wong. Bareng di mari jamaah wong sholat maneh. Lho sampean kenapa kok sholat maneh? Semakume maksudnya tersinggung apa nek tak senggol terus dadi kasar. Mboten, kula wau sholat, kula ajenge sholat kok. Jadi sholat qadha itu kalau memang waktunya itu longgar, tidak segera untuk melakukan jamaah yang selanjutnya. Misalnya zuhur keturun, asar ajenge sholat. Nek sekiranya niku jek nututi imam guru teko utawa waktunya biasanya masih lama, maka yang didahulukan adalah qadha sholat zuhur. Tapi kok seketika itu di masjid sudah ada tanda-tanda ketokane nang dikomati, maka sholat asar yang lebih didahulukan karena berjamaah baru kok qadha. Baru kok qadha. Qadha niku napa kudu ngepasi wektune? Mboten. Nek dhuwur nyaure dhuwur, maghrib nyaure ndak, secepatnya. Secepatnya untuk disaur. Gak usah ngenteni dhuwur maneh, iya nek nututi dhuwur maneh, nek nututi. Ya, jadi secepatnya. Begitu juga ketika sholat, sampai sholat dhuhur. Sholat dhuhur. Jadi ketika kita mau berjamaah dengan seseorang, cukup memberi isyarat kita itu ikut berjamaah, maka dicekel bunda. Cekel bunda ini mek dudono, ya aku melok jamaah. Walaupun yang di depan tadi sholat sunnah, walaupun yang di depan sholat jamaah, sholat qadha, sholat apapun, tidak masalah. Tidak masalah. Yang penting kita sholat berjamaah. Kecuali kalau kita posisinya adalah sholat musafir, sholatnya apa? Sholat jamaah. Khusus sholat jamaah tidak boleh jamaah dengan Orang yang mukim. Mergo jamak niku adalah napa? Nah, yaitu kemurahan oleh Allah. Dadi gak oleh. Nek wong salat jamak terus didadekno imam, dicenggol karo wong liya, ndak masalah. Tapi kalau kamu jenengan niku dadi napa niku namine makmum, mau imam dengan orang lain harus sama-sama sholat jamaknya. Nek gak podo gak oleh. Khusus sholat jamaah. Jadi sampean sholat makmum kali wong sholat tahiyatul masjid monggo, makmum kali wong sholat qobliyah ba'diyah ya silakan, tidak masalah. Ya mboten masalah, mboten masalah. Umpama mboten nempel ngoten niku ya napa, Gus? Ya gak apa-apa. Ndak apa? Ndak apa-apa. Karena yang terpenting di dalam berjamaah itu adalah si makmum niku kudu ngomong, kudu niat teng jero ati makmuman lillahi ta'ala. Kemarin yang dulu di tata cara jamaah, imam itu tidak wajib imaman lillahi ta'ala, melainkan makmum yang wajib makmuman lillahi ta'ala. Lah tadi nyenggol niku mau napa? Mek ndudohno. Apike niku wong niku diduduhi. Aku jadi jamaah makmum. Jadi bang bisi penting ditam. Kok gak dibisi ya, Gus? Aku melok gak usah dicenggol niku minangka isyarah. Mungkin nek imame ngerti, dhek pas wae salat-salat sing dibanterno suarane, dhek banterno suarane. Iku wae hukume sunnah. Dhek isin terus gak di. Lah iya sak tampil magrib pancen meneng. Dhek isin mergo wajane gak karu-karu. Akhirnya tetep meneng dan itu tetep sah. Ojo ditampil maneh. Kuanterno, aku iki jamaah karo ngon banterno suarane, gak usah. Ngoten niku mek Wabil maktumati al mahdhurah wan nafilah fala tusannu fihima al jamaah wala tukrahu. Dikecualikan dengan kata-kata salat fardu adalah salat sunnah yang dinadari dan salat sunnah nama jenenge salat sunnah bepergian nafilah. Maka tidak disunahkan berjamaah dan juga tidak dimakruhkan. Mergo napa? Salat sunnah iki dinadari. Kaya ngeten. Anakku nek ketompo misale, anakku nek daftar polisi ketompo berarti salat sunnah 1000 rakaat. Misale kaya ngoten niku. Nah, dan itu memang bagus. Jadi janji nang Gusti Allah ngerayu. Gusti niki nek sampe hasil kula pakai nama jenenge nah iki kaya padha karo promosi lho Pak, sampeyan nek kate pilihan kan mesti ngomong kabeh sing wong-wong. Nah, aku dadi lurah tak aspal, nek aku dadi lurah tak ngene, nek aku dadi lurah gratis bareng. Nah, itu tak jane, tapi itu cuma promosi tidak masuk nah. Nek kali Gusti Allah mlebune nah. Gusti iki nek tanah kula pajeng kula nazar kula tak sedekah nang warga, sedekah nang masjid, sedekah tak boleh sapi sak piturute. Itu bagus nazar kaya ngoten niku gawe nyemangati awak dhewe. Dan wajib disaur. Nazar itu macam-macam, bebas rupane napa terserah. Tapi wonten hadis Kanjeng Nabi, elek-eleke perkara iku yaiku perkara sing dinazar. Nah, maksudnya ngeten. Nazar itu termasuk ciri-cirine wong munafik, wong medhit. Dari Kanjeng Nabi, nazar itu ciri-cirine wong medhit. Kene apa? Wong sedekah kok ngenteni kabul hajat. Ya wis. Hasil gak hasil ya sedekah ae, kok gak usah ngenteni kula nek meneh dadi lurah, meneh dadi ngene, meneh dadi ngene. Nah, itu berarti kan mau sedekah kalau cita-citanya terpenuh. Nah, itu nek gak diarani medhit apa kira-kira. Nah, padahal nek sedekah ya sedekah wae. Salat nggih ngoten. Nek dinadani. Makanya lisan itu kadang kudu hati-hati untuk gampang ujar macam-macam. Oh dadi temenan bingung. Karepku biyen gak ngono ajane ngene. Oh hati-hati nadar iki. Masih ya tau urusane kaliyan Gusti Allah sing nagih pangeran dhewe. Fala tusannu fihi ma'al jamaah wala tukrah. Qala an-Nawawi wal asahu annaha fardhu kifayatin lirijali al-balighina al-ahrar al-muqimina fil mu'adati faqad bihaitsu yadharu syi'aruha bi mahalli iqamatiha. Nek dawuh Imam Nawawi itu siapa? Jadi kayak misalnya ngeten Imam Syafi'i niku duwe karangan kawadah, duwe teori-teori yang banyak sekali. Lah ulama yang paling tahu, paling sering menjabarkan dawuh-dawuh Imam Syafi'i, yaitu berarti di bawahnya Imam Syafi'i namanya Imam Nawawi. Ya. Mergo nek langsung dawuh Imam Syafi'i kadang awak dhewe jek kangen, butuh penterjemahnya lagi, yaitu namanya Imam Nawawi. Lah Imam Nawawi niki dawuh sholat jamaah ya, itu hukumnya fardu kifayah bagi orang laki-laki yang sudah balik, yang merdeka, yang mukim atau menetap di suatu daerah, bihaitsu yadharu syi'aruha ya. Sekira syiar di dalam berjamaahnya itu kelihatan di atas jenengan sedaya niki mlebu niki hukumi fardu kifayah. Sampai sholat ning masjid, sholat ning mushola niku hukumi fardu kifayah. Gunanya apa? Mensyiarkan sholat berjamaah. Masjid kalian mushola cek gak mati, maka jenengan kena hukum fardu kifayah. Wa qila annaha fardhu 'ain wa huwa madhhabu Ahmad wa qila syartun li sihhatis shalah. Nah ini kula critakno. Ana sing ngarani fardhu 'ain wajib. Atau ada yang mengatakan syarat sae salat yaitu jamaah. Melok iki. Melok pendapatnya Imam Ahmad niki. Imam Ahmad ada kelompok yang mengatakan jamaah itu syarat sae sholat. Muhammad melok iki wis apik temenan, Pak. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya jamaah. Wala yata'akkadu annat bulin nisa ta'akkudahu lirijal. Kadzalik yukrahu tarkuha lahum la lahunna. Sholat jamaah tidak terlalu dianjurkan bagi para wanita, ya, seperti sangat-sangat dianjurkannya bagi para laki-laki. Oleh karenanya, ya, yukrohu tarkuha lahum la lahunna. Nek wong lanang niku ninggal jamaah hukume makruh, nek wong wedok niku boten. Ya, nek wong wedok niku boten. Nek wong wedok sing apik budal jamaah diterno mahrami, diterno bojone, diterno bapake, diterno anak-anake. Iku sing wong wedok. Budal jamaah kali sing lanang apik. Makanya termasuk napa sakjane nggih yo apik-apik ae nek delok siare, tapi nek delok cara aturan maine niku boten apik. Napa qiyamul lail, salat qiyamul lail tengah wengi jam 2 bengi Maleman ngoten niku. Iku lak apik ya, obrak-obrak wong kok nang masjid jamaah. Ning masalah iki kadang sing lanang iku nglekor angel gugahane sing wedok utul-utul dhewe nang masjid. Ngoten niku gak oleh. Mboten, Pak. Mboten pareng. Gak boleh. Harus napa wong wedok niku nek butuh saka omah kudu diterno bojone, nek gak anake, nek gak mase, nek gak wong tua. Gak oleh budal dhewe. Mboten pareng. Kudu ana sing mahrame teng mriku. Ayo jamaah. Nanti diajak bojone niku sampeyan ajak anake sampeyan ajak. Tapi prakteknya sekarang kan mboten qiyamul lail jam 2. Wedok 3 kula kali kancane nyang wis. Padha wedoke. Nggih, tepak wis nggih. Sing bener niku nek jauh sing lanang. Bayangno sing misale iya nek omahe kene, omahe rada kulon titik ya daerah Merpati kono mlaku. Numpak sepeda motor, numpak sepeda pancal, krunuk. Ya. Jam 2 bengi. Ana motor kriyem-kriyem rokokan ngantuk sapa iki kok putih liwat ini. Iya. Dadi kaya ngoten niku kudu ana maca. Mergo salat wong niku sing apik nang jero Dadi si malakama didelok si are iku yo apik mergo Ramadan murid-murid wengi ning didelok prakteke sajane yo gak ngene-ngene kok gak kaya ngene. Terus yang nopo ya cukup tengah-tengah nek sampean sir nang masjid ya ngejak mahrome, ngejak bojone utawa anake. Nek mboten sir ya salat dhewe nang omah sami sami. Ane wong wedok iku mboten patek dianjurkan berjamaah. Karena ya itu tadi kadang ono anake repot gitu. Sak umek sak pituru. Wal jama'atu utawi jamaah fi maktubatin ing dalam salat maktubah. Lidakarin kadue wong lanang di masjidin ing dalam masjid iku afdhalu luwih utama. Jamaah salat fardu bagi orang laki-laki di masjid itu sangat-sangat dianjurkan. Nah, sakjane sing apik niku kula jamaah teng pundi? Nek cara aturan main sing apik tetep nang masjid. Nggih. Griya kula sandinge musala. Mergo ning syariat itu gak ono Pak istilah musala itu ndak ada. Musala wakaf langgar itu mboten wonten. Langsung tempat sholat namanya masjid. Masjid itu bedanya masjid kalian musala nopo? Ya. Kalau di masjid boten perkara gede cilik. Ya. Masjid itu tempat yang sah untuk dibuat iktikaf, yang sah dibuat untuk sholat tahiyatul masjid. Nah, boten wonten. Ketika orang kok walau karena masjidnya ombone sak sajadah, wis hadza masjid. Wis tak niati iki tanahku tak dadekno masjid. Ya wis tanah sak sajadah itu dadi masjid. Repot nek wis dadi masjid iku mangke. Mane nek masjid iku gak gampang. Tanah ombon ora gawe masjid. Gak ada di ikrarno wakaf, gak ada di sakseni sapa-sapa. Nanti niku kewaris anake buyar masjid disigar kabeh. Oh iki bagianku, iki bagian ya. Mergo napa mboten disekseni. Jadi niku nek sing cara apike jamaah ya tetep nang masjid. Nggih, tetep di masjid. Nah, terus bagaimana dengan kultur budaya kita kadung akeh musala ya? Ya nopo? Ya. Ya berarti pakai nopo ngeten niku. Ya Allah bagi ini kira-kira. Yuk masjid ya aja sampai mati, musola ya aja sampai mati. Ya didum mboten mawon ya didum. Kalau tak musola mawon Gus. Wong masjid kaya ngono ae, takbire kaya ngono ae. Kowe gak mlebu itu, ngoten iki gak mlebu itu. Itu. Nah, sampean mangkel nang wonge tapi sing korbane dan masjid. Masjid kira-kira sampean mangkel karo wonge terus masjid gak mbok parani, kira-kira sing rugi sinten kira-kira? Ya awake dhewe. Tadi sampean tuh aku wis sepuh, aku tak nang musala, mlakuku kangelan, anak putune diobrai nang masjid. Ngoten lho, diobrai nang masjid. Mergo teng surat Yasin niku wonten. Paling eling iki kan ngaji bab niku dadi rada eling iki. Teng Yasin niku wonten ayat pinten ya. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Iku tafsirane wong Bani, wong suku Ansor niku pas waktu itu mengeluh kepada Kanjeng Nabi, Nabi masjidnya kok cek tebi ya Mas Nabi, kula izin tak gawe omah nang pinggire masjid, tak gawe omah nang pinggire masjid, kula nek salat niku cek kesane cedhek. Terus mudhun ayat niki, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhu wa naktubu lan nyatet sapa ingsun Allah ma ing perkara qaddamu kang netepi sapa wa atharuhum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dadi Gusti Allah niku nyatet ganjarane semakin jauh, semakin banyak jangkaanmu nang masjid ini ganjarannya luwih akeh. Jadi semakin banyak semakin baik. Jadi semakin jauh makin maksudnya nek jangkaan nang masjid ganjarannya luwih akeh. Suwe-suwe aku mikir lah terus omahku ya apa aku ndak jangkaan ngeten iki. Apa tadi cedhek niku terus semalih elek. Apa tak kula tak golek masjid sing adoh maneh misale. Dadi sampean mlaku nang masjid minggir, kula masjid nang salat nang masjid beda itu lah ya bagus. Ternyata nopo? Jadi yang jauh itu mendapatkan kelebihan pahala karena kesulitannya dia dalam melangkah ke masjid. Orang yang dekat pun juga demikian sama. Wong sing cedhek iku kudu luwih napa jenenge? Aja gelem kalah karo sing adoh. Dadi kurung adoh wis nang masjid. Al ajru bi qadri ta'am. Jadi bayaran iku ya sesuai dengan kangelane. Sing luwih kangelan luwih adoh ya mesti ganjarane luwih kathah. Wa kadza in wujidat fi baitihi faqad fa huwa afdal wa kadza law kanat fihi akthar minha fil masjid ala ma'tamadahu al-adra'i wa ghairuhu. Salat berjamaah di dalam salat 5 waktu bagi seorang laki-laki di dalam masjid hukumnya adalah lebih utama. Apabila jikalau jamaah hanya ditemukan di rumahnya saja, maka melaksanakan di rumah lebih utama. Saling ngeten. In wujidat fi baitihi faqad Fahuwa afdal. Umpama sampean niku nang masjid jamaah, ternyata nang masjid gak ono wong blas, ono wong iku sing akeh jamaah nang omah, mergo sepuh-sepuh gak kuat metu teko omah, utawa ono ning gak wani ninggalno omah misalnya, maka sholat di rumah itu lebih baik. Syaratnya niku wau, masjid niku namanya budal nang masjid mek wong iki tok wis gak ono, wis kaya-kaya wis ya sampean sing adzan, ya sing qomat, ya sing ngimami. Lah nek kaya ngoten niku modelane masjid, maka sholat di rumah lebih baik. Mergo sing ning omah misale gak wani ninggal omah, ana anak cilike, ana mbahe lara, ana dulure gak kuat mlaku, akhirnya wis nang kene jamaah wong papat, wong lima. Maka kalau modelnya seperti itu, sholat di rumah jamaah lebih baik. Wa kadza law kanat fihi aktsara minha fil masjid. Begitu juga jikalau di rumah lebih banyak jamaahnya dibanding masjid, maka menurut pandangan Imam Adh-Dharai dan selainnya adalah lebih baik berjamaah di rumah. Tadi lek jamaah niku sampean yo milih-milih kena. Dadi ngamal niku nggih sawang sinawang. Sampean misale wis aku tak jamaah nang masjid iki mergo jamaah luwih akeh, pengen golek afdhaliyah jamaah. Jamaah itu kan semakin banyak yang ikut semakin baik. Iku oleh. Utawa sampean wis aku tak nang musala ini ngurip-ngurip musala, sakno wong-wong iku gak ana sing manduri jamaah, aku tak melok nang musala. Wis mandek tekok ngono tok. Pokoke niatnya itu syiar. Dadi nang jam nang masjid mergo rame, mergo akeh kancane ya gak apa-apa, nang musala iki niat urip-urip musala nggih boten napa-napa. Wis gak ada dienggokno macem-macem. Gak ada ngrasani macem-macem. Wis kula salat teng pundi sing sae, sak kersa sampean. Niate nek pengen nekani jamaah sing akeh mergo golek afdhaliyah jamaah, nek nekani panggonan sing titik niate urip-urip panggonan ibadah aja sampai mati. Sudah selesai di situ. Tetapi nek turene tangga-tangga lah nek wis ngurusi lambene tangga niku sing gak mari mah, gak mari-mari. Ben lah iya omahe nang ngarep masjid malah jamaah nang musala sing adoh. Lho jenenge wong gak ero, nek saya ngoten niku iso dibahas, ndak usah dibahas. Maka jenengan boleh milih, aku tak jamaah ning masjid mergo yo akeh jamaahe. Aku tak jamaah ning masjid kono mergo masjid kono gak pati ana wonge sakno. Nah, sing gak oleh niku ya sing kaya tak contohno mang. Aku tak nang masjid Ansarul wae nek kono wonge sume-sume gak kaya masjid minggir. Lah iku gak oleh. Sing kaya ngoten niku gak oleh. Misale sampean aku tak nang masjid Agung atau nang masjid Ansarullah, salat nang kono biasane ana jajane gak apa-apa nek kaya ngoten niku mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kan lumrah-lumrah mawon, Pak. Nggih, ana kopi ini ana jajane nggih monggo-monggo, Pak. Sing gak oleh kaya malah ngerasa gak cocok karo takmire akhirnya kalih ngingati masjid. Lah ini sing gak oleh. Tapi kalau karena fasilitas, oh iya rek nang masjid kono asin waduh tak sembahyang nang kono. Milih-milih kaya ngono iku oleh. Bu, enak asine. Boleh. Bu sembahyang nang Masjid Agung kok cek tau eling-eling nom-nom biyen kok enak. Paling wong dolen nang alun-alun. Ya oh, oleh. Tapi gak ada ngerasa. Nah, ngerasani iku sing gak oleh. Gua mek ngono sing kale-kale. Terus apa berkaitan dengan sholat tarawih. Nggih. Kan misalnya tiduran iku ya. Zuhur sak asare tangi jam sekawan. Jam Berarti ya tetap fardu baru. Nggih. Tangine jam nggih. Ya. Salate sing pundi riyin ngoten ta pertanyaane. Jadi salat fardu, salat qadha nggih. Kalau memang tidak tergesa-gesa untuk segera melakukan sholat berjamaah, maka yang lebih baik urut dhuhur dhisik baru asar. Tapi nek sampean kok kate sembahyang selak jamaah, misalnya jam 4, tangine jam 4, jamaah asar ya jam 4, maka yang didahulukan sholat asarnya terlebih dahulu. Karena apa? Karena jamaah ini, asar ini dilakukan secara berjamaah. Ono gandolane jamaah itu malah didisikno di sini. Karena memang di dalam qadha itu tidak disyaratkan harus urut. Mboten wonten, nggak kudu urut. Qadha sholat subuh boten maghrib ya ndak usah, ndak masalah. Boleh-boleh tak usah ngenteni subuh yang akan datang. Ini pas maghrib. Napa? Ini pas maghrib. Nggih, secepatnya ndak disauri. Misale lunga, celanane najis kabeh. Akhirnya gak sembayang, atau sembayang di khidmat waktu itu tutup omah ya ndak disauri. Selama perjalanan mau meninggal nopo mawon. Kaya nang pesawat. Ya, kan misalnya mau nang pesawat itu kan ya koyo ya ngising kadang ngoten niku gak ngerti cara istinjae atau ya ragu-ragu nyampe di bandara nanti diqodhoi sholat salin sarung disuceni nggih, dalan BBC utawa dalan ngisinge disuceni terus di bandara pirang sholat niku wau sing ditinggalne misale 11 jam dhuhur asar maghrib isya sak subuhe diqodho kabeh. Jadi satu waktu, Gus. Satu waktu. Jadi satu waktu. Kalau tidak sangat dianjurkan untuk satu waktu. Jadi umpama gak satu waktu misalnya, ya, satu waktu selak keputus yang lain-lainnya jadi repot wong yo gak ngerti, gitu. Kate diqodhoi kabeh ternyata travel wis teko wis nyusul. Nah, umrah ya wis nanti dilanjutkan lagi. Tapi yang bagus etikanya adalah main etika, jenenge utang itu ya utangnya nyaur gitu. Main etikanya dan diqodho Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.